Kapir sosarani pun ler om bayi tanya mana. Thank you.
Rada miring sithik nggih, Bu, seperti biasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Hamdan syukronillah wa la ilaha illallah wa la akbar. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillahirabbil alamin. Dene siang samangke kula sakonco saking Gadang Seniman saking New Arista Musik ingkang saking Tlatah Banjarnegara Kecamatan Mandiraja Desanipun Glimbang Dukuhipun Gandul RT 3 RW Sekawan ingkang dipun pimpin dipun Den Bagus Meung Player alias Rudini. Siang samangke teksi saken manglipur dumateng keluarga Geng Bopo Dirianto dalu Ibu Ratna Nurhayanti. Waun dalu sampun setegel wengi alias jam 12 teng mriki sampun nek teng ngene kula niku jam 1:30 nggih panggih. Ugi samangke kula sakonco badhe katuraken beksanipun Banyumasan. Tarinipun lingkir ugi kudia lumping ugi kalian campur sariran saipun saking Kadang New Arista ingkang badhe ngaturaken panglipur dumateng para kadang tamu undangan saking Bopo Dirianto dalam Ibu Ratna Nurhayanti dene mangga bagi hajatipun Bapak Dirianto ingkang nembe kemawon angitanaken putranipun Din Bagus Rafa Ibnu Fariza. Semoga jadi anak yang soleh, berbakti kepada kedua orang tua, berbakti kepada agama, juga berguna bagi nusa dan bangsa. Amin Allahumma amin. Oke katuran matur sembahnuun kula aturaken dumateng keluarga Ageng Bopo Dirianto dala Ibu Ratna Nurhayanti. Dene sampun kerso ngambali kula sakonco padahal nggih mboten sowan mriku kula nggih dereng mriki alhamdulillah kula rawuh saged ngayahi tugas kawula. Kangge manglipur dumateng para kadang tamu undangan khususipun keluarga Ageng Bopo Dirianto. Ugi siang samangke kula sakonco kerja sarengan ACS Audio Production kalian DBS Video Shooting kalian New Arista Musik. Sadherenge kula atur selamat ugi salam kula jujukaken dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dene siang samangke kula lan panjenengan teksi diparingi nikmat nikmat sehat nikmat waras nikmat rezeki ingkang kathah lan berkah barokah amin allahumma amin. Ugi sadherenge kula atur ingkang kula hormati Bapak Lurah seperangkatipun Desa Lumbir Duku Pangawarin RT Kali RW 3 Sumerep dumateng para petugas pangembati pangedhemiring projo ingkang kula hormati siang samangke kula saged sowan wonten Desa Lumbir Kecamatan Lumbir Kabupaten Banyumas. Ugi ingkang hormati Ki Popo Haji Ibu Haja, para sepuh pini sepuh, para pemuda pemudi, para tamu dengan ugi ingkang sampun kula ingkang hormati. Mbok pilih samangke kula sakonco ngaturaken peksanipun Banyumasan ugi tarian kuda lumping. Ugi kalian campur sarinipun kurang pranani penggali dumateng keluarga Ageng Bopo Dirianto. Dari Bu Ratna Nurhayanti kula nyuwun agung samudra ingkang kathah. Kadresan saking kawula kula timbali setunggal setunggaling marang Gowati ugi artis ingkang sampun kondang ingkang saking Tlatah Banjarnegara. Ingkang dalu samenika kula tepangaken sampun tapi niki ketone tamune wis ganti meneh mbok pilih ajeng kenalan mboten napa. Nggih. Kula tepangaken ingkang setunggal wonten Din Ayu Roro Roro Cindy sing cilik di sini digoyang sitik danyal siki semangat usemek lawu semur jengkol kok sing penting aja ngebrembah oh. Dijamin masih orisinil
Bukan bapake ibune ingkang gadai putra kakung. Bukan demen ge ora apa-apa ya Mas. Iya Dek. Ora apa-apa. Iya ujar kok Mas. Iya, Dede Sindik. Ini masih kedudukan di bangku SMK ya. Di Kelimpang saja. Masih SMK karena sekarang ini pun jadi ikut ngeleger ya. Di Witer enggak ngapang ngeleger terus. Semangat haji. Oke, kula temangaken ingkang unggul kali wonten Din Ayu Roro Deni. Putrinipun Ibu Siti Lengger monggo jangkar wonten panggung di goyang no. Ya panis karena strumis mantan gede ya Jan. Gini kita si single alias orisinil. Bukan tukang sonet demen orang apa-apa Mas. Bisa bocok urung. Urung ya gampang SMS. Oke okay. Gue tebak akan kalian Din Ayu Miss ini apa? Miss Ika Tayo Ika Sakit Ratap Ruan Negara Banjar Negara. Moga jengkal. Ugi kalian Din Ayu Roro Mia saking Telata Purwanegara ugi. Ugi kalian Din Ayu Roro Siti opat tapi topat lima kalian ingkang gadai Nyo Arista jengkar ngaturakan salam bambuko siang sama niko ngaturakan panglipur dumateng poro kadang tamu undangan ugi keluarga Bobo Tirianto adalah Ibu Ratna Nurhayati dumateng Mas Rafa sama Angki mau pilih wat sepoto-poto rumiin monggo Mas aja kita dikembalak ya Mas mau dikin om Hanko Niki nuwun sewu Bu Ratna kalian keluarga ingkang badhe foto sama ke bukan boten kober gila oke ingkang badhe foto monggo Bu Ratna Nurhayati kalian Bobo Tirianto dalam putra nipun Mas Rapa mingga boten panggung. Kameramen foto dulu ya. Bapak Tirianto monggo adalah ibu kalian keluarga geng ingkang badhe foto dipun foto rumiyin. Mas Rafanya mana? Nah, sini sama Mas Bawor. Ibu negara sama Bapak negara. Ibu tengah sama Mas Rafa. Sini itu dedeknya depan. Biar nanti ditampil di YouTube-nya Nyu Arista, ya. Nah. Tol sekali. Fotonya yang banyak. Nanti dikirim aja. Nah, difotokan lagi. Kalau nanti gak cover saya. Dari depan sini, Mbak. Kamera itu. Isora, udah nanti kirim aja ya. Terima kasih tak salam tugas Pak Tirianto dalam ibu Amegio siang sama Niko kalau dibaringi pegdalingan saya buatan nenten alangan setugal punoko memuji balik beruning acara. Nah, terangkan salam pembuka kalian ACS Video Shooting, kalian DBS Video Shooting, ACS Audio Production, DBS Video Shooting kalian Nyu Arista.
Terima kasih.